bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Dereng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamlet gambare kau duduk. Oh, iya iki yo kan masuk bintang tamu, tapi tak diundang iki. Ya. Kae aku iki bintang tamu. Kok iso ning kono wae, kok semuanya Dek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Buket hadirin yang berbahagia. Lah, Eka Buket yo. Habis ya. Gimana? Aku ngosot jalan. Kena. Ayo Kak, kita lari nesu jalannya. Wes suket. Mbak Niken mong. Oh iya. Ini Mas sing Eka. Jare Eka kok Niken meneh. maksudku Mbak Niken tak kon nunggu Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean. Diki. Wes tekan Oh ya wis ora sida. Status kuwi beniki bintang tamu gambarmu ngono lha kowe jajar kowe arep edo kowe. Iya kan, masa aku dadi bintang tamu. Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Oh. Panjenengan mesti engko yo ndukung mensupport karo aku. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Oh, ayo padha kerene, bae kok paringono. Mati ngomong derek Mas. ora ngomong iki halus mlipet dadane ngemis. Ayo kene diukur ngesokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayi aji ae. Ngestok karo werna ijo. Kae bayi ijo ya. Kita bayi tabung. Sing arep. Ayo. Lah apa Pak? Ora ngasih to. Ora piye kene Apa bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pertanyaan apa? Oh, sik nah iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan. Iki ngene, aku usul iki ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Nggih. Setuju Bapak Ibu, setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Ada. Oh, Mau jenengan sing pucet to? Hmm. Saiki aku yo gede melu pucet. Kok iso pucet? Dan nandangi sakmono kae kuwi Ora apa-apa. ngendang bareng. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane kok dipasang nang papan? Ngono. Ketono kelebihanmu. Ora kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah iku kok ndi? Oh, dadi iki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain. Nah, betul. Betul kok dukung aku sithik lho. Kok iso? Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wes iki diatur karo Mas Son. Tadi Mbak Niken. Ya Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Iya. Oh, iya. Eka ding. Kalau aku emosi tak kandhani kancaku Mira lho. Eka Mira sumber tak kon budal. Besok. Mbak Niken ya Allah terus ya. Aku ketemu kisah Niken. Ada kula kalian ikan ro kembar Sinoro wedi. Sinoro pasir. Dene aku dhewe. Yuk, apa? Nglagokke apa? Mau menawi pamundane apa pasar? Pamundane yang terbiru dudu. Aja sing gampang. Masa sih ben kok nyurung panter. Akulah. Niki wau Tresna Waranggono wonten ing ngesakne Tresna Waranggono. Sing seragenan wae sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh nggih. Kita iku seragenan lho. Nggih, lagune niku. Apa kan? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kok padu dhewe ngono. Ayo apa kan? iki seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune setelok kok Slendro. Slendro. Tembang kangen ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Cimbang. pundi, Pak? Tembang kangen. Oh. Tembang kangen. Tak dupeke. Bener sing ngerti. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Gegedan pengendangnya adalah Mbak Eka ular melata. Eka Geget.
Jalan oprebis saja. Jadi pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Ini mau saya budek aku. Yo, baik. Kita sik ora. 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 Wis tau ning YouTube bisa akeh. Wong gak ngerti. Tes sik kok iso. Yo. Kok dari live Sing ngetes Mas Garing, aku mergane sepelane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ya, sing dites suarane kedah. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye, Patra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis kok mulai. Tadi kok mulai ngendang. Oh, yo kedah. Prigel ora? Prigel ora? Prigel kae lho prigel ngono. Ya prigel yo. Pinter. Nah. Yo, pun dereng kita sih. Lah wis ora? Burung. Burung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Oh. Oke. Misalkan yen iso hebat, wedhuse muni mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem. Ora wedhus itu bareng melu to. Iya, aku Oke. Buktikan Mas Garing. Oh. Joget. Oh, yo konsentrasi. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lah siap lunga. Oh. Jangan enggak Mas Bayu sing bekso ngono. Ayo, Nduk. Halo. Karek enak kok lali ya. Yo, terus. Karo joget. Sing joget awake karo sirahe. Tangane gendang, awake sirahe joget. Oh. Potonge diikone.
Terima kasih sudah berpartisipasi. Ini diarani bathok bolu isi ndut. Isi madu. Isi madu. Nggih. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku cocok kali pelajaran tengen kula sing kula mulang mboten to. Keren jelas iki. Itu kendangane yo apik. Suarane yo wah luar biasa. Aja ditonton casinge. Aja casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo apik. Jogete ora. Ora nyekel jogete. Jenengan kok iso kaya aku mau. Jogetmu kaya robot kop. Jajal iki. Ora. Piye? Terus nah ajar terus nah kalau iso nek iso gak apa-apa ajar ora iso ora paten kok ajar ajar stroke. Baik, terima kasih Mbak. Tadi ngaturaken panuwun Pak mau bilangnya tindak dengan pondoan to. Wah goleki aku tak kira ki yo wah apal jenengku. Lah kok ngene yang itu mana? Yang 1 meter kotor, dan terus tak kumbah aku saiki resik kan. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor. Ya kula dijuwurke to. Ya dijuwurke. Ini malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ini ki nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis dan iku. Makasih Mbak Eka. Kasih dirbuk buta wong. Ya, Mas Dereng. Halo. Masih pun mari Dereng. Gose. Pokoke sak mudarmu. Suarane to. Mas iki ora iso dirine wis tembloh kuwabeh tekan Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas aku ning sekolah iki mulang bocah. Ning nek biaya sakmene akeh iki urung tau. Nek sekolah aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wong. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Kiai Kadang Sani. Ya harus terus, siap. Nah, pokoknya masih nganti mari. Siapa? Jadi anu, apa kuwi? Aku ngefans banget karo Kiai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Siapa? Lencer kuning, irunge mancung. Siapa? Kiyaine cilik,
Sopo Mbak Prigel Pangayon. Oh. kan kaya MC ya. Anu Mas, disupporti Mas. Apa? Nah. Loro jin nam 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 nam. Simba. Tuti Mbak. Simba. Prigel. Barengane mok. Ayo. Simbah Prigel Pangayon monggo rawuh wonten mriki. Prigel Pangayon. Wayang kulit apa beda borong? Ini nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral jan. Viral. Aku nanti juga-juga viral blas, gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jinak-jinak. Ayo protes kuwi, protesan. Mereka Pak dalan sama Diman nggih. Sugeng Pacot sama Diman. aku male Mas Bro. Aku lali ya. Sarmidon. Sarmidon nggih. Sugeng dalu Pak De yen sewu. Nggih. Weh, wah kesempatan. Weh, jalan godano tergalit jenenge kisarapan. Mereka dalan saking Cina to Pak De. Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Dedek lho patu nganti ngene terus. Sipit piye? Ngantuk aja. Kok ngantuk? Enggak. Mbak, kula niku ngefans banget kali jenengan. Iki alhamdulillah iso ketemu, iso salaman kali jenengan. Ternyata ombake njaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bahaya. Untu iso kaya ngono. Bahaya. Gigitane bahaya. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang iki lho. Nek dahar daging apa gigit ora? Oh ngaten. Sarmadian kok padha wong ayu sarape kumat. Betul. Hati-hati lho kowe kok diterobos karo kowe yo. Aja jajak-jajak. Iki harus kumat ngawur buta kuwi. Ayo. Kok layo lagi. Lagi. Mas Sering borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong dipune piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah ngono ning YouTube itu nonton Mbak Prigel. Wah. Mbok sesuk periksa kowe. Kok iso nemen kok. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora sopo. Nah aku pancen tak luapkan apa enek dipake. Jadi apa tok kowe ayu itu? Iya, Ayo untung Pak Putih. Aku kok malah wedi to Pak De arep sama Diman lagi. aja meneh kowe aku kancane wedi. Mesti wedi aku. Kowe dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kowe nutupi bro. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi Mas apa? aku wis sponsor bal ya. Pokoknya kayak nembang apa? Kayak nyuwun karo kanca-kanca aki. Iki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Sing menutupi gerogine Pak Sarmadi. Nggih. Gerajakane Mas. Oke. Setuju nggih? Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Ajar. Kowe bae mangan batan kok. Ya Mbak yo. Di bawah ini mungkin Mbak. Mau langsung mawon. Wis jam 4 kok. Oke. Good. Ya. Yunda. Dok, sini Mbak. Sini. Masih ngene. Nah.
gerak sakan dari wangi Tainop bengi sing tau sepi lanang wadon hangrekani yang Mugi-mugi jenengan sehat selalu ya. Amin, amin ya Allah ya. Benjing mayang teng pundi ya? Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. Tanggapan. Mulai mayang itu nderekne Mas e kok. Oke. Weh, Aturun Mbak Brigel. hariane pengajar oleh SNKI. Oh, ngaten nggih. Sekolah menengah
karawitan apa? karawitan Oh, karawitan Pak, ya karawitan dhewe. niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik nggih. Jenengan sing misalan nggih gambar. Hah? Gambar. Kok saged? Gambar nama pedalangan jenengan. Pedalangan. Oh, pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo srebon. Mbok para sisan. Lah tukang sepeda kok. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. amin. Adalah Nggih. terima kasih Pak D. Bareng panjang umur nggih. Amin, sayangku. Nah, luar biasa. Iki bintang tamu ini sik loro Mas dari sing urung berdiri. Oh, ini ora polo. Iki ganti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Duel. Pak Winom Nawangse. Ya. Ayo disepoti. Saiki ganti Slendro. Ayo sepoti. Kok Slendro ya? Aku mau ae sarwati ra sepoti. Ayo. Wong wis sredro ganti sredro. Momo cici Buto galak. ora ngene cici mo cici mo jiro lupat yuk ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winom Nawangse ye ayang ge ayang ge aku tak gak buka sama nut-nut nih Mas. Oleh. Iki mau support apa? Support ala di Sarmati Sabtu. Kalau dok, baik. Lagi. Pripun sudah nginjing. Bapakmu lagi. Pasar mati. Sudah ngijing Mbak Lintang Nggih. Lah pripun? Mbak Lintang Kairo. Aku mau kamioi Pak D. Baru tentang kamera. Boten yang kiai ayune kok ngene kok. Aduh rene nduk aja disawang aku lho. Kenapa? Aja mbok sawang ndak pengen aku. Mboten lho Pak, jenengan niku kok uwabeng sak mripate to. Kuwabe kok uwabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang yang SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih. Cek kelingan zaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngrebab teh sik kelingan. Nggih. Tangan watan rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju mundur. Men rasamu piye kan? Apa niki Pak D? Ya pas tak ajari ngrebab kowe. Ya ngoten niku Pak. Kan Ora senut-senut kok. Ya ora senut-senut. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ini saiki sisa ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya rajane tuh milik nakal. Mbak Lintang sakmene kelas tunggal nggih. Nggih, sampeyan kelas tunggal. Panjenengan kula sih kemutan nalika ndherekaken Ki Haji Anom Surata, Nggih. kula merak penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Wah. Dadi naik Pak Anom ngasta terus panjenengan sok musul, Nggih. naik pas mata panjenengan kasih Pejan walit sak bening lho Pak. saiki kok iso. Rupane kok jalur sadok. Kene putih kene abang. Grogi lho Pak D, ngoten niku Pak D. Demam panggung wis wonten Pak D. Makane kena demam aku. Demame separuh. Nah, Kono bang apa? you and you song. Song, menyanyi. What Song song? and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kini lembang, kono menyanyi. Tujuannya apa Pak D? Pak D. Iki jenenge Sarmadi KPR. Apa kuwi? Obrak. Kuwi Sarmadi EJ. Apa? IJ. Iya. Ya kan? EJ. Apa do lagune do? Apa dok? Selit kedar slendro apa pelok? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoknya penting wong loro kompak. Bisa coba dieling-eling di zaman lagi mulang kaya. Wis kelalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cerita-ceritamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lupa sing ngelingke kowe lho. Sing ngelingke kowe. Iya. Apa namanya? Lagune nang? Ninggalkan tresna. Nah, kok seneng aku. Dan semangat Pak jenengan Pak. Astu. Nggih, wong jenenge
Apa kuwi nuhuni dawuh saka Masih kudu tak tetek-tetekne nang. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Oh. Kita kasih darahnya pun tinggi suara ini wabah. Soalnya kita berdua itu manis ya Mbak ya. Iya. Iya dok. Selaku watak dok. Iya. Lagunya apa dok? Ninggal. Ninggal katresna. Nah, mumpung Pandu urip. Nah. Iki mau ini lho Bang Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem aku. Engko bener anake minang cocok iki aku. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagu Loro Branti. Ya, saiki lagune viral. Iki raine kuwi sing nyipta. Yuk, lagune monggo. Tinggal Katesan bersama Winong Nawangsi dan Rita Karilu. Yuk. Nangis sajroning hatiku.
Wino, Mbak Lintang, ini all artis berdiri. Nah, Mbak Wino, Mbak Lintang, Mbak Iken, kali Mbak Prike. Oh, artis. Itu berarti